Wis esuk nganu lho, padha iki anakku wis gelem mayang kuwi esuk nyindani gading lho. Ya. Ora dijaluki dite. Aku karo kowe wani njaluk dit apa meneh anakku. Engko rampung mayang nih. Nek aku separo. Engko nek anakku kandhake bapak, kandhane ora wedi aku. Ha ya cilaka. Rasa guyu le gading. Ya ben Sik Prastiwi saiki si Randi isin. ning suwe-suwe tak pikir-pikir aku sing isin. Ha wis 50 luwe lho kuwi. Kok isih ngene-ngene. Ah ngopo isin wong nganggo brukut kathokan kok isin. Wah iya, minglehmu megal-megol kuwi lho. Walah kasih guyu. Lah guyu aku cah cilik. Gumun apa ya kuwi? Gumun ya iki tuwa. Kok dedeg piadege semene. Iya. Biasa ya nak. Iya. Wah jane nganti tak setel nganti sik ora iso dipateni. Bingung dhewe karo HP-ne. Heeh. Awak dhewe metu kok disambut nganggo lagu-lagu kebangsaan. Masih dalam suasana hari kemerdekaan bangsa awake dhewe kaping 75 tahun no. Ya. Uwal saka penjajahan 75 tahun wajib diperingati setiap warga negara Indonesia orang ngomongake nglenggahane ning kutha nadyan Karang Pradesan nadyan pegunungan tetep padha merayakan hari kemerdekaane awake dhewe iki. Mula iki bengi pancen ana pirang-pirang acara sing tak anakake nadyan iki. Wah. Iki sing nimbali saka panjenengane Bapak Tugiman Eko Wiyono no. Ya. Mempersembahkan wayang Climen. Ya. Dalam rangka ulang tahun pernikahan putra putri panjenengane. Satu, Mas Christopher Panji Pranowo SE dan Domas Cita Ari Handi SH yang ke-14. Angka loro, pernikahan panjenengane Mas David Probo Anindito SE
dan Mbak Widyastuti Eko Pratiwi SSI yang ke-13. Yo. Matur sembah nuwun karo penyanyi Pak Tugiman sing wis bola bali bola. Yo. Nimbali wayang Ciliman ki tanpa ana kendhate no. Yo. Lagi pirang sasi wae wis nimbali udakara ping 5 luwih. Muga-muga Gusti paring barokah karo penyanyi Bapak Tugiman Eko Wayono, paringi kesehatan. Amin. Paringi kesuksesan. Tuhan memberi kesehatan sampai kakek-kakek ninen-ninen, ajarilah cucu-cucuku takut akan Tuhan supaya menjadi putra-putri terbaik untuk masyarakat nusa bangsa dan negara. Yo. Untuk keluarga besar Trah Kartosemito, keluarga besar Trah Mardiseswaryo, paguyuban karya Adilaras Gancaan 8 Sidomulyo Sleman Yogyakarta lan pandemen wayang Cilimen Ki Seno Nugroho. Ki acara sing sepisan, sing inti mergo ana sing nimbali. Ya. Sing mangka loro pancen menyambut 17 Agustus hari kemerdekaan awake dhewe. Sing sak banjure bekerja sama karo para warga Gaya Margosari sedayu Bantul kene tinimbangane ora ana acara iki nganake suran dadakan no. Ya. Suran dadakan mula ora aneh nek wayang bengi iki rada komplit tak wenehi komplit sak kancane sak sindene. Dan wayang iki udakara mengko rampung ya sak bare jam 1 lah. Oh. Bar jam 1 iki 5:30. Ora wiyagane do bali dhewe-dhewe. Alasane pipis terus mulih. Ya iso nak. Iya. Mergo ya tak nggo ngapalke kok ya nak. Ya. Meh 5 sasi luwih ora wayangan sewengi, wayangan ming 2 jam kok ndak ketuntun nek wayangan 2 jam. Mula iki digawe rada dawa ya karo sisan menyambut tahun baru Islam, tahun baru 1 Muharram. Ya ngono ya Mak. Ya bebarengan warga Gayam ya sing wis kepareng tansah bantu wayang Cilimen ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, ora sing sepuh, ora sing muda, nyengkuyung awake dhewe nggone ngadani Cilimen ana ing kampung kene kok ana. Ya. Nek ngono iki eneng penonton. Eneng ning pancen tetep nganggo protokol. Iya. Protokol sing wis diterapake. Iya. Protokol nganggo masker, iya. Lan jaga jarak, iya. Lan pancen ya latare jembar dadi ya iso nonton ya aja cedak-cedak banget rasa rangkulan. Iya. Pokoke ado-adoan omong-omongan ya jarak semeter. Iya. Ngono ya Mak. Iya. Ora dadi ngopo kok nek waton kabeh kuwi manut karo protokol, manut karo anjuraning bapak-bapak pemerintah. Iya, pancen ngono ya, Mak. Iya. Kejaba wae dhewe kuwi tansah ngelontarke kritik-kritik sing pedes ning ya. Awak dhewe ya tetep manut karo anjuraning para bapak pemerintah, manut karo apa sing wis dianjurke. Ya, pancen ngono, Mak. Heeh. Mula ora usah padha wedi, ora usah padha terus menjadi ketakutan yang amat sangat, karena ketakutan yang amat sangat itu akan menurunkan imun Anda dan akhirnya imun Anda turun, kesehatan Anda turun. Ya ngono iya. Covid iki pancen ana, Covid-19 corona iki pancen ana. Ning saiki sudah menjadi nun sewu penyakit yang tidak berbahaya karena banyak sekali yang bisa disembuhkan. Luwih-luwih sing enom-enom kuwi ora bakal kangelan disembuhke no. Ya. Sing umur 50 60 mongko duwe penyakit bawaan kaya jantung, kanker kuwi sing rada berbahaya. Ning ora apa-apa, tetep sregep olahraga. Sing kagungan jantung mlaku jalan sehat. Ya. Sing kagungan liver ya mbrangkang sehat. Ya. Lan sak piturute. Ngono, pokoke iso ditanggulangi no. Ya. Mergo kabeh iki mung gumantung karo masyarakate. Ya. Syukur dene sedayu kene kena apa jenenge iki entuk zona hijau. Ya. Ora ana sing kena. Ning jare mau kidul ril kono eneng sing kena. Monggo arang-arang kumpul-kumpul lho daerah kono kuwi kok iso kena ya? Ya aku dhewe ya ora ngerti. Ini ya wis men ra apa-apa waton awak dhewe tetep memati protokol lan tetep tanggap sigap karo kahanan. Ya. Nek nang wong sing kira-kira flu ya aja cedak-cedak. Ya. Kanggere kumpul-kumpul terus dhek wahing hacing langsung junjung cemplungke kalen no ya. Dengkulmu mlocot ya. Junjung cemplungke kalen. Ya ora ya aja. Mergo saiki flu wis diarani Covid kok. Ya ora apa-apa ya Mak. Nek ora ngono ndak aktivitas awak dhewe ora ndang jalan. Ya.
Mergo kabeh iki duwe aktivitas. Sing dadi tukang, laden tukang ya duwe aktivitas. Sing dadi petani ya duwe aktivitas ning sawah. Awak dhewe seniman ya duwe aktivitas. Ya kuwi barang seni budaya. Mekarke melestarikan seni budayane awak dhewe iki ya kudu beraktivitas. Nek ora iso aktivitas, awak dhewe ya ora iso mangan. Ngono ya, Mak. Iya. Mulai yo. Mbong iki nganggo limbukan. Adat saben ora. Aku kangen le muni. Iya ya, Mak. Ngono. Iya. Kangen tenan, Mak. Iya. Tur kowe ya nganti luwuk kaya ora ditok-tokke ming ketindian terus. Iya. Tindian kok ora meteng-meteng. Iya. Ya karang aku ki wonge angel kok. Heeh. Ya iso ora apa-apa. Iya. Ya, wah. Sindenmu kok ora mbok kompliti sisan. Komplit jane iso do gelem kabeh. Ning anu ndelok nggone no. Ya. Nggone ming cukup dienggo wong 5, iki tak gelarke sak nyatane tenan. Kelir ya kelir sing tak nggo pentas ning jaba kabeh ra ketang cunduke ra iso kepasang. Gamelan ya guntur angin. Iya. Sing tak krukupi. Iya. Elok iki sing nunggu medeni lho, no. Oh. Wis tau weruh. Kowe iki nek jam-jam 09.00 kae rene yo. Sing nunggu ki wonge tuwa, untune tengah ompong. Sopo? Jenenge Kiai Obro. Langgres muni ngelekar ning gamelan wis langsung ayo rasa wedi wis kamanungsan pisan. Iya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ngrasake gamelan dijereng ngene ya rasane seneng, kanca-kanca komplit ya. Wis tak janjeni kanca-kanca cah iki engko bubar jam 2. Nek sing ora seneng ya bali saiki ra apa-apa. Nek sing ora trima ya bali saiki ra apa-apa, aku ora masalah. Ora tak gawe perkara aku. Ning sesuk nek aku wis entuk izin ning jaba, kowe rasah mangkat. Iya. Mesti do rawani ya, Mas. Ora bakal ana sing wani. Mesti do langsung semanggem kabeh kae. Iya. Ngono ya, iya. Iki yo anggepe bubar jam 2 iki apa aku njur ora pradah ngono apa? Iya. Aku ya kudu pradah. Iya. Dinggo lek-lekan ki ya paling ora engko bengi iki ya bakmi. Bojoku wis tak sogok nganggo dhuwit mau nyoh tukokno bakmi sing engko bengi disuguh kabeh. Ya. Nek cukup aku ya ngono. Iya, nek ora cukup ya sepiring wong loro pokoke guyub rukun bandol rompol. Iya. Piye aku kurang piye aku pokoke semboyanku aku ki miskin ning sombong. Ah. Kowe sing elek kaya heeh. Wah. Ya seneng ta matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun karo para bapak-bapak saka Gayam kene, ya Pak RT. Pak RT kedua-duanya, ya pini sepuh sing wis pendak dina lho, Nok. Ya. Wingi dek Juni kae wayang Climen sesasi muput sing do tugas ya luar biasa. Wah, dan jam 4 wis do teko nggodhog wedang. Ya. Nggo adus. Lho ae. Ae sore arep ngapa? Oh ya, Mas. Wah, nyenengke tenan, giat tenan, Nok. Iya. Ayo pokoke saling mengisi lah, Nok. Iya, wayang Climen ya iso mengisi karo kampung, kampung ya iso miwah karo wayang Climen iki wis nyenengake, tegese ngene wis padha bau membau apa saling membantu. Ya, mergo ning kanan kaya ngene iki ade wajib meningkatkan gotong royong, saling membantu, menyingkirkan apa jenenge kuwi ras, terus menyingkirkan agama ora usah dadak dibedak-bedake, pokoke saling dibantu. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Ki ning Nawala no edan. Ora tanggapan barang enek. Tanggapan iki rumangsamu. Ya. Ming separuh harga. Ya. Ibu Yadi Siswaya di Yogyakarta request gending jineman gathik glinding sawer 1 juta. Oh iya. Bapak Paulus Ngadimin di Cilacap request gending gubuk asmara 500.000. Ya. Bapak Immanuel Sukasmo di Purwokerto request gending mijil ketoprak. Oh iya. Sawer sudah dibayar melalui BRI tanggal 14/8/2020. Yang tak nggo wingi apa ya?
Heeh, tenan yakin aku. Aku iki dikeki dit 2 yuta karo si Gun. Nggo Pak niki saweran. Yo, matur nuwun aku ya. Ya terus tak nggo apa? Wah, ngijoli iki wis. Cilaka iki. Angel. Ora ya. Kabeh saweran tanggapan ki masuk neng rekening no. Dadi ora iso dijupuk karo sapa-sapa. Upama ana kurange ya sigun. Ha ya. Ning bocahe tekan seprene ya tertib kok no. Ya wis ora apa-apa, Mak. Yo diaturake gathik glindhekan apa jenenge iki mijil ketoprak sik no. Engko gathik glindhek iki nggon gara-gara karo gubuk asmara. Ya sinden nang pira? 5. Oh iya. 1 mepet debok ki Mbak Agnesia Nandasari Nuring Tias. Ya. Sinden ki nek disebut namane mesti mesem ya. Ora ketang mau merengut terus bareng di Agnesia. Lek kedepe amen ketek-ketek ayu kaya. Iya. Sijine meneh Mbak Orisa Widyasari. Iya, waduh, ada ya. Ngaleman. Lho pupuran kaya labur. Ayo piye nek nuwun sewu kerep neng sawah awake ireng kok kepengin putih ayo. Dadi klawu. Iya. Sing nomor 3 Mbak Tatin Lestari Handayani. Wah iya iki saben priyayi wis ngerti wis tepung. Heeh, Mbak. Utawa nangka blonyok. Ha iya. Bagor Brand. Iya. Pelembungan. Ha iya. Jejere Mbak Tatin, Mbak Ayu Lestari Handayani. Kok Ayu Lestari. Ayu Purwa Lestari. Iya. Luar biasa. Jejere meneh ya kuwi Diajeng Wara Sembadra. Diajeng Wara Sembadra gundule atos. Prastiwi. Ya, wah wingi wayang wong nang kene dadi Sembadra. Edian tenan kok. Nyebar pagebluk. Oh. Pitike tanggaku do mati. Gara-gara Prastiwi dadi Sembadra. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ayo Mbak Ayu diparingi mijil ketoprak dhisik. Wah, kanca-kanca jan luar biasa komplit iki no. Iya. Neno. Girong ya ana iki. Iya. Korleng wis ora nyambi nata wayang. Iya. Wis ora ana sing nyambi-nyambi saben penabuh siji nyekel instrumen siji no. Iya. Mangga. Penggirang swara ora tau digunakake 6 sasi. Iya. Ming anggere nggirang ming udus. Saiki digunakake. Wayah apa? Mangga. Yuk. Santi. Yo, mangga sing penek so. Iya. Arek gamelan muni kok penake kaya ngene iki rasane ning utek iki kaya encer lho no. Iya. Nek anggere gamelan ming dikrukupi ngarepan ora ana wong tengok-tengok nang kursi sing tunggu gamelan teko. Ning ngancani kowe saben dina.
Sing tunggu gamelan Kiai Obro. Iya. Sing tunggu kursi Kiai Bonimin. Ah iya. Kok anggere wis jam 10 kae kaya aku kaya nyewa diesel loro ae lho. Dirangkepke Mas, monggo. Diwangsuli Mbak Ayu. Wah, rasane kaya mayang neng ngendi ngono. Iya. Jakarta. Iya. Neng endi apa jenenge? Ya Jakarta. Ah, iya. Kaya ning Cikampek. Tabrak bis wae. Mayang kok ning jalan tol. Yo, monggo. Kadas Gusti Sing sadurunge corona kae penggirong ki nek wong loro wae iso kaya suarane akeh kae lho, Nok. Iya. Iya kaya suarane wong loro tok sithik. Mbok cangkeme disembrat sithik. Ketok akeh. Yo. Ya. Oh, ayo mike ming siji kok. Biasane mike saben wong ki siji-siji ki mike ming siji dadi desuk-desukan sirah iki digathukke ngono. Men suarane mlebu mik kabeh. Iya. Dentak. Trang-tung. Trong-tung. Ya. Ah, iya. Gambange ra krungu bis. Gambange kurang seru mike. Iya. Nek sitere wis cukup. Iya. Meng sing nyiter kurang prigel. Heeh. Kayane Karno we meng genjrengan. Wong nyiter kok citire dicekel kaya gitar jreng. Iki gending rengu ya kan. Wah, tak kira lagune Gombloh. Iki wong nek wis ra tau mayang ki ra dipercaya karo wiyaga. Kok iso? Lah aku le mimpin aja ngece karo wong ra duwe kok wong loro ki aja ngece karo bakul tempe. Ara wis geseh to? Iya. Ha iki cilakane 6 sasi ra mayang ki wis ra dipercaya wiyaga ngene. Wis ra tau paweh. Ya tak terima-terimake. Wis ora disenengi wiyaga. Ya.
Ana sing lumantar WA no? Ya, saka Mas Anang Jakarta Selatan. Oh iya. Ngersake lagu apa? Nyuwun Gerajakan. Oh iya, sing nyegar Mbak Tatin. Wah iya. Karo saking Ibu Rini Susilowati Jakarta nyuwun tembang Perahu Layar. Iya. Kok ora ana slip pembayaran Bu Rini? Iya. Nah, Perahu Layar iki saiki mbayar nek numpak. Ah iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ya. Mengko diaturake dintekke no. Yuk. Satu pamundutan saka penjane Bapak Immanuel Sukasmo ya kuwi apa jenenge iki nok mijil ketoprak diaturake kagem jam pisayah para sepuh-sepuh iki sing seneng neng gending-gending ya ning ya aja lali sing muda-muda ya dicaosi wah jan luar biasa iki akeh sing nonton ketoke nok ya ning tetep nganggo masker kabeh ya ana sing maskere ditutupke mata malah kok peteng kleru le nganggo ya ora apa-apa arep kono wis tak kon jaga karo para pemuda kok nok dadi masuk boleh asal pakai masker ya nek sing ora nggawa ya kudu tegas dikon njupuk bali ya apa kaose copot nggo tutup cangkem awake mbligung ora apa-apa ya ben masuk angin ya diaturake saiki gubuk asmara. Gubuk asmara diaturake no. Ya, mengko ndak Orisa minder, Orisa iki nek sing diaturke sing apik-apik terus le nyanyi sak penake dhewe. Orisa sik no, ayo. Ayo ngadeg. Alon-alon ndak tengkurep, ayo. Nah. Alon ya. Nah, kira to semangat iki mergo sing nonton wis eneng kira ketang sithik. Iya. Anake ditinggal iki engko tekan jam 2 lho, Sa. Waduh. Kok waduh piye? Nek ora sago ya bali saiki ra apa-apa. Lah kok ninggaline naming sekedhik Heh? Ninggali. Ninggali apa? Nasi. Oh, anakmu isih mimi to? Nggih. Kon mimi maratuah musik. Engko rak suarane blero. Engko nek kowe teko ora ibu. Ah kuwi nek susu campuran ngono kuwi. Oh, digabuki Pak niku. Ora apa-apa ya. Engko di piye carane kok diterke bali sik bablas ngono. Sok nek anake digawa ora apa-apa. Mboten apa-apa. Ora apa-apa. Santai. Oh iki wiyaga wis do ndek anak kabeh kok. Oh, nggih. Wis do ngerti nek anak iki bakale mimi iki wis do ngerti. Nenjing kula jake, Pak. Wis rasa dadak wigiring-oring nek kira-kira dijak ning panggung bocah nangis langsung sel ngono wae. Engko rak srebek mandeg dhewe. Aku ra nyuwuk kok sing ngendang dodol tandeng bul melu. Sing ngendang melu ceguken. Ya. Gubuk asmara ana, Arisa. Ya. Neng gandeng kancane awake dhewe iki wong sing imane kuat. Iya. Nek karo kahanan kaya ngene malah do ora ngematke. Ih, aduh. Orisa aja kaya ngono, Sa. Aduh. Iki le apa jenenge iki? Le nabo dadi ra konsentrasi. Oh, kancaku ki saiki madhep ngulon. Iya. Mergo wetan tutup. Ayo.
Ketok iki sing arep kagungan putra ketoke kok menurut rabaanku lho, no. Sinten, Ana Pak, meneh sinten? sindene. Eneng. Ayu. Heeh. Terus sinten meleh? Soale angger bengi iki mesti kok pengen cilok ya. Terus karo bojone disundukke intil wedhus kae. Ya ini njaluk ciloknya. Nek doyan niki kok ireng, Pak. Ya wis mangan. Ya. Linasam yen ke modan. Bengi-bengi ya jam 2 bengi ya njaluk masakan Padang, Pak. Wah. Bojone ya ora kurang akal, njukuk sego kaya neon. Loh, Padang banget. Nah. Lelampahan kang wuri. Ya. Tresno tulus nadyan neng buk asmara. Iki eneng meneh saka Pak Amrih Basuki Purnomo. Ya, nyawer 500.000. Nyuwun lagu wis jamane sik endi ya? Oh Mas Mren. Oh Mas Mreneo. Heeh. Mas Mreneo ki sing wis jamane kowe wingi dolan endi Mas ngono kae. Ndira luka. Iya. Yen liwat aku kelingan engko nek Agnes iki ndak Orisa ora gelem joget kalah prigel ro Agnes. Nggih mboten Pak, tekmen kan kula pun kabotan niku. Tekmen ki basa apa? Tekmen ki basa apa? Tekmen apa? Wis nganggo sandangan api-api, gelungane api, sandangane api, wajahe ayu kok. Sing nggih Pak, tekmen. Tekmen basa tekmen kok dingan. Mergo niki lho ndak abot. Ayo bareng nglairke iki kabeh ngono kuwi. Awake mesti jeblok kabeh ngono kuwi. Sok nek setahun 2 tahun ra susut meneh, awake cilik meneh. Wis biasa kaya ngono kuwi. Nggih mugi-mugi. Kodrat. Iya. Ora apa-apa. Wis men. Kowe iki ngopo? Yen liwat aku kelingan, yo. Yen liwat aku kelingan.
rasane nek komplit ya mak. Wah iya. Nenone. Monggo. Matur nuwun, Mbak Orisa. Ya. Sambung sapa meneh, Mak? Iki ora ndur nglantur lho, Nak. Iya. Ora kaya sing diomongke mau bubar sak durunge subuh aja. Ya manut karo sikon dan kondisi. Iya. Manut karo bakmi jero wis mateng apa urip. Engko le ngetokke tengah wengi kae aja kesusu. Iya. Rasane anyep ya, men. Wong iki rupa-rupa ngelih. Ha iya. Senengane kowe iki ora. Ayo diteruske ki mau sing nyuwun grajakan ya saka Mas Anang Jakarta Selatan. Ya wis kepareng transfer. Diaturake sapa sing kepareng nyekar. Diaturake Mbak Tatin Lestari Handayani. Ya monggo jumeneng ya. Sinden sing lagi naik daun, ya. Ora leren le streaming, ya. Dijak rono streaming, dundang rono streaming, dundang rene ngumbahi. Ngumbahi nggih perlu nek ra dikumbahi ya mambu no. Bener, bener. Lah nggih.
Sing tok nggo ketoke urung tok kumbayang kare. Sliringan kok mak slentring. Sliringan kok brebet ambune beda. Iya. Bedane pripun? Ayo ampek to ya ketok. Pun kula kei parfum lho. Ora maksude iki apa sing tok nggo kebayakmu iki mesti temumpuk neng kumbahan kae. Gandeng mengkuar dinggo terus lagi dijupuk disetrika ayo ngendok remak. Heeh. Mboten iki nek niki lama enggak dipakai. Oh, aduh. Lama enggak dipakai. Iya. Nggih, lama-lama enggak dipakai. Lama. Sama ini semua teman-teman juga lama enggak pakai. Lah kenapa? Ya ora ngerti kok ya. Soale kulinane iki elek kanca-kanca. Mesti datang ke idit. Ha iya. Aku wis nek ora didit kacau. Oh ya maaf. Ayo dibawani. Ya gerajakan Tin. Ha iya. Nggih, muga-muga mboten lali nggih, Pak. Lho kok muga-muga ora lali. Sing jeneng sandang pangan ki aja nganti lali. Bawa-bawa apa wae iki kudu diapalke kuwi sandang pangane. Engko nek ngerti-ngerti pemerintah besok pagi bebas pentas. Wah, kaget kowe. Heeh. Lah pun patang sasi lho mboten muni. Patang sasi ora muni. Masa ya sithik ora muni. Bawa niku lho, Pak. Ah, Iki iya. wae dadak do latihan do ngapalke. Maksude nang omah ki apa ora rengeng-rengeng. Wong kowe ki ya oke-oke nganggur. Mbok nang omah kae pas tenguk-tenguk kae ya bawa popone bawa gubuk asmara utawa lali janjine. Lah ora. Iya. Nang omah mung dipengkele padu. Ah iya. Marai stres lho, Pak niku belajar niku lho kalih anak kula iki. Kok marai stres piye? Utarakan pendapatmu enggak apa-apa. Lah nggih lah. Kula ora ngerti pelajarane sakniki kudu kepiye nggih. Anake kudu diwarai mbokne. Oh. Mongko mbokne iki blok. Dadi marai mumet malah marai padu wae ngoten. Ah iya, online kuwi ya. Nggih. Ah iya wis rasa. Wong anakmu titipno pantu asuhane mamamu. Napa? Panti asuhan. Aku muni piye pantu asian. Aku termasuk lelucon sing tak plesetke. Nek ketake mau ora kepleset. Ora aku sok ora kepleset sok kepleset dhewe kok. Lunyu berarti. Ayo gek muni, ora aku kean ngomong padake pentas bayaran gede. Ya niki belajar sesuk nek wis normal kan ora lali omong. Ayo, lah kowe ora normal apa? Lah, maksudnya keadaane. Oh, keadaane, suasanane. Suasana. Sopo ora iso normal tandangi kene rene. Kapok ora kowe. Pak Parjay. Ya. Mambiat mayon. Ambiyen sadurunge ana anting ki atatin ki ya grajakan terus. Iya, nganti terus kebus. Saniki ra iso e. Mambiat seragam sinden kok jarike luwuk-luwuk banget to? Iki jen modele ngenten iki, Pak. Anyar to? Nggih. Oh, ayo syukur. Kahanan corona iso do tuku jarike aku seneng. Lah ngenteni jenengan yo ora tau ditukokke. Ngenteni aku gundulmu atos. Jenengan ki ming janji. Janjinya palsu. Palsu piye? Ming omdo. Ongdo ki apa? Omong doang. Aku ra dhewe. Apa? Ra ndek dhuwit. Ra wewek. Mau sadurunge apa? Ra dhewe. Anggo dhuwit tok ya. Kok omdong ya ora omdong aku nek kahanan normal iki mesti tejan. Apa? Tepat janji. Nggih. Sesuk nek pun normal tembas ki nggih. Resbe. Apa? Beres banget. Kok sesuai ngawur ra cocok. Ya ben ngawure bener. So
Wis online pelajarane angel. Aku tau kesinan lho, Tin. Lah pripun? Ditakoni wong kowe aku ora tepung, gek wonge wong ado wong Jakarta. Pak Seno minta tolong ya dibantu anak saya belajar. Siap, Bu. Bahasa Jawa, Pak. Oke. Aku ya ngono, aku wis muni mempeng kae. Baru pertanyaan iki angel aku, "Maaf, Bu, saya enggak bisa." Lah, Loh, Bapak itu dalang kok enggak bisa bahasa Jawa? Ya bisa, tapi itu sulit. Saya enggak dong. Kok bisa gitu? Malah ditakoni werna-werna kae. Wah, isin aku. Iya, pancen yo saiki pelajaran iki pancen angel-angel benten tenan. nggih kalih jaman riyen niku. Ha iya, awak dhewe mbiyen yo urung. Jamane awak dhewe malah ora diulang ana caraka Datasawala padha janya. Saiki malah wis diulang meneh. Ana caraka, oh dipepet, ra iso liwat. Iya. Ah dipepet kok. Iya. Pepet niku nak dikei napa nika? Jenenge dhuwure kae. Ca diwulu, ha keri mesti. Ja dipengkal, mlentrung. Pak Parjo. Yo. Nyaram bayi Noswan. Noswan Tara Banyak banyu. Banyu wangi Kulon gunung wetan segara. Ya. Kulon gunung wetan segara. Kanca-kanca wis dahar kabeh. Wis beres nok wis. Cukupi kabeh. Iya. Jane aku ya arep ngirit. Sirku ki ndoke arep separo wae. Ning kowe ngerti to cangkem wiyaga ki elek. Mergane kene iki pitik silite ana silete apa? Kok ndoke metu langsung separo-separo? Mbangan disuarani ngono, tak wutuhke ndok. Iya. Kadang malah loro tak dekke siji. Oh iya. Lah niku padha sing ngendang mau lho, Pak. Ngapa? Juga ndok loro. Ayo ben apa-apa. Lah kok kowe njukuk loro. Wong kowe biasane entek loro to? Mboten ya. Ayah wae. Aku ora doyan ndok. Doyan wae kok. Tanpa digoreng, tanpa digoreng. Maksudnya? Lho nek ndok Jawa kan ra dipangan dienggo jamu to. Ya ora no amis no. Lah yo nek ndok mentah amis to? Ha iya nek di anu kae. Nek sing apik ki nek nggo jamu ki ndok Jawa, kuningane tok loro, glegeg-glegeg kuwi swaramu iso landung. Iya. Aja kaya bolot, nek bolot ndok bebek. Iya. Sing dipangan kulite, ayo wis. Pak Gatot ki nyobai lho Pak iki. Dek doyane ndok gatel jare. Heh, diam. Pak Gatot ki yo nyobai yo. Gatot ki sapa to? Niki. Hah? Jenengan mboten kenal to? Ora kenal, ora masuk streaming kok. Aja ngelokke wong jaba sing ora terkenal. Lah, dia terkenal loh. Di streaming, Pak. Oh iya. Dolop, Pak, dolop tinggal lho. Oh, dolop ya. Iya, ya wis ora apa-apa. Yo. Lor lan kidul alas angker Kang Kaliwiat. Kang Kaliwiat Lewiat Ana meneh sing sawer saka Mas Dwi Anggara Cirebon. Oh iya. Nyuwun lagu Kembang Rawe. Ya, turuti ya, Mas. Turuti ora santai wae. Pokoke ku sadurunge subuh bubar. Ya. Wah, jan mempeng lehmu mayang. Aku selak kepengin mayang eno. Iya.
Lah wis mayang Climen, ming 2 jam iku ora tutuk. Ben arep tak tutuk-tutuke. Ya. Subuh leren madang jam 7 esuk wiwit meneh. Dongkulmu mlocot. Mana ada urus wong. Lah niki sing benjang Climene nggih ngenten iki mle. Ya ora, iki kan ming menyambut hari 1 Muharram. Oh. Terus ya nyuguhi karo tangga teparuku iki sing wis bantu wayang Climen lho. Ya, men do lek-lekan, do ndonga kabeh supaya corona iki ndang irang. Corona ilang, Corolla teko. Iya. Mobil kuwi. Men do ilang. Sesuk ya tetep kaya adat sabene. Oh nggih. Wonten mriki napa mrika? Kene wae wis iki rasah dibubrah ngene iki. Ya. Nggih. Yo anggemu pendopone kon bubrah napa ya? Lah sinten lho sing mung jenengan? Maksude iki wayange men tememplek ngene iki, klire ya meneng kene, terus gamelane ya wis men ngene iki. Ya. Lah tangga teparung ora iso dolan. Keke pendopo wetan. Oh iya. Santai wae. Pendopone oke nggih, Pak. Oke, sing pendopo kidul men dienggo apa para pengunjung pariwisata. Lah napa? Pendapamu kidul ngendi? Parangkusuma. Tiwas lenggatoke tenan nih. Wisatane apa ngono arepe? Aku arep ana ye. Sinten? Kowe dolan-dolan rono. Lah mriko wisatane nggon ngono niki to, Ren. Wah, werna-werna religi ya. Nggih. Ayo gek dirampungke. Aja nek gleng-gleng tung tak tuntur lah. Rasa nganggo pelambyangane pelambangan. Iya. Aja tak tanah indah. Tanah India Gumalaring ngapa Mas Joko? nek nabuh iki nganggo tangan bae rasa nganggo sikil. Wong ming nabuh gamelan kok arep brigden barang. Mangke bukane ampun banter-banter nggih, Pak. Ora wis manut kowe aku pokoke. Maksudnya Pokoke kowe muni lon ya. Nek ora dielingke ngono aku sok banter. Pak tenan lho maksudnya niki mangke lho. Ah iya, mula kowe ngelingno aku. Gumilyaring taman Sarinoswan tara Ya mangga kanca alon. Yo, dados. Geraja
Pripun Mbak Tatin? Ya. Akeh banget sing nyuwun lelagon kok. Wah, lah ya ngerti nek iki malam suro mesti akeh sing padha lelekan malah. Akeh sing nonton bareng. Ya. Di tempatnya masing-masing luar biasa. Ya. Matur sembah nuwun. Sugeng dalu Pak Dalang ajeng request lagu Kembang Rawe. Oh nggih, saking Dwi Pak Dwi Anggara Cirebon. Ngono ya, Mak. Iya. Iki mau ning HP ku sijine ya nyemplung meneh. Nyemplung meneh. Saweran. Iya. Ayo iki le golek dhuwit ya ming lumantar saweran. Ora apa-apa no, iya ditabah-tabahke. Heeh. Kebutuhan sing rung kecekel di anu wae jenenge ditunda dhisik. Iya. Nyuwun dipun suwunaken lagu Bu Prastiwi. Nggih menika lagu Lewung sampun kula transfer. Tapi aja sebut jenengku. Oh iya, iki mesti mung suwe Prastiwi. Oh iya. Sing arep mirang-mirangke Prastiwi. Iya. Ayo karo ditutup engko nek apa jenenge lagu-lagu liyane diaturake nggon gara-gara dipungkasi nganggo Lewung. Yo, Bu Prastiwi. Ayo Pras. Wah, iki mumpung akeh sing delok. Tampilkan. Iya. Mesti lho. Presiden iki anggere muni ngadeg kok mesti benake jarik. Ya ora ana presiden kok benake gendreng. Iya. Ciaho. Iya. Oh, presiden sing lagi naik tangga. Iya. Naik daun. Wah, ning iki lagu penggemare lagi oke-oke no. Iya, luar biasa. Sugeng dalu Bu Prastiwi. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Aja nyawang dedeg piadeke ning tata kramane luar biasa. Oh, mboten wonten tunggale nek Pak tata krama. Heeh. Menika wonten ingkang mundhut Liwung. Wah, nggih. Mengke kula saosi. Nggih, kula. Joget nggih? Oh, beres. Oh iya. Ayo mbiyen bekas penyanyi purawisata. Nggih, leres. Oh tenan no aku ora goro. Jaman isih nom-nomane mbiyen nganggo kathok cek cendak ukuran bayi. Ha iya. Ambiyen cilik banget kok Prastiwi iki. Heeh. Kaya kenthos kae lho nek mlaku. Ya wis ben aja di saruwe. Ya Mas. Langsung apa arep tak bawani? Langsung mawon, wis tuwa niku langsungan. Hah? Nek pun tuwa niku langsungan mawon. Ora nganggo macem-macem ya? Mboten. Pokoke langsung apa? Oh iya. Wanane iki sing nyuwun ora gelem disebut namane ning wis anu apa jenenge iki kirim saweran. Iya. Paling wedi niku paling kula. Hah? Wedi paling. Sapa? Nggih sing nyuwun niku. Ah wedi wong kowe iki udu sinden Banaspati kok. Iya, momoke sinden. Ah iya. Sapa sing urung tau dikabruk pasti. Wong lanange dikabruk nganti keok-keok. Iya, pomene wong. Nganti sepelene ra payu aku. Ayo. Dadi liwung atiku. Ya, yo, mangga. Diatur. Iya, tangan ke depan. Wes. Iki salah satu contoh. Wong ki kudu pede. Iya. Prastiwi iki pedene kliwat. Arep nek ngegol ming kaya entrung kae. Ndi lor ndi kidul ning ngegolane luar biasa. Iya. Dadi ora tau merasa pesimis ning selalu optimis. Luar biasa. Acung jempol Prastiwi. Ore. Maksudnya aku sing ngacung jempol kuwi ora usah muni ore. Aku nek muni ore kaya cah TK e. Ya, terus ki.
Panane. Sabda pendeta. Si Prastiwi saiki si Randi isin. Ning suwe-suwe tak pikir-pikir aku sing isin. Ah wis 50 luwe lho kuwi. Kok isih ngene-ngene. Ah ngopo isin wong nganggo brukut kathokan kok isin. Wah iya, minglehmu megal-megol kuwi lho. Walah kasih guyu. Lho guyu aku cah cilik. Gumun apa ya kuwi? Gumun ya iki tuwa. Kok dedeg piadege semene. Iya. Rasa guyu le gadeng. Ya ben wis esuk nganu lho, padha iki anakku wis gelem mayang kuwi esuk nyindani gading lho. Ya. Ora dijaluki dite. Aku karo kowe wani njaluk dit apa meneh anakku. Engko rampung mayang nih. Nek aku separo. Engko nek anakku kandhake bapak, kandhane ora wedi aku. Ha ya cilaka. Apa? Tenan ta? Iya, ya ora apa-apa. Wis ben karang penggemarmu kae. Sing gading kuwi. Mau tak tata gamelane mengko bupras ana ora, Pak? Ana aku. Seneng aku. Abi dituku piye le aku. Dituku meng murah kok le. Meng murah nek wis tuwa ngene iki. Ayo, paling pol nyewidak. Swidak wis wengi. Prastiwi lambene bosok. Maksudnya nek nyindan sewengi to. Ah iya. Karepe kon nuku, njual kek ngendi? Kek ngarep lawang iki lho, Pak. Kon sikilmu kon ngecor. Dicor tekan sak dengkul kae dadi kowe ngadeg. Nek aku arep lunga tak jawe ndase ming. Lunga sik ya, Pras. Apa? Yo, terus. Dek ya ora sadar. Iya. Wong tua kok nggo dolanan cah cilik-cilik semene kae. Ora apa-apa nggo dolanan seneng. Ya ben. Kene sopar nganggo dolanan. Boleh, maju. Aku iki nek ora nggo dolanan malah sedih ya. Wah, malah tekon nih. Malah nglangut to. Piye iki kok ora dienggo dolanan? Wah, token.
Yo dientekke. Sabda pandhita Sampun. Ya. Sampun. Ya. Ambole sampun nganti mengkurep. Tak ratakake ya apa-apa. Wong ya ora ana apa-apane. Iya, nek pentas ning jaba kae sampun, nek ana dhek tak kei nyo 100. Lemara karo brangkang romelet. Ya gelem nek Prastiwi. Iya, embuh kok biyen cilik-cilikane panganane bung. Oh iya. Bareng gedhe rai gedhek. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Heeh. Ya nak teruske dhisik, iki wis jame wis kliwat. Iya. Ayo ngopo? Sapa sing buka ape? Oh, kowe ya. Sik, Nak, ana susulan iki penting. Iya. Oh iya. Oh, Pak Bos. Iya. Sapa? Ah, pepundenku Pak Tumiyono. Iya. Bajing loncat Mbak Ayu dibawani partisipasi 1,5 juta. Salam sehat semua. Wah nganti bola-bali. Halo, halo Mas Bagong. Lah niki nembe limbukan, Pak. Iya. Ning ra apa-apa dicaosi saiki wae no. Iya. Mbak Ayu sisan. Iya, wis jam 10, setengah 11. Santai. Oh iya. Ora nyusu-nyusu aku to. Iya. Tak nikmati leh kumayang. Iya. Rasa kuwatir, heeh. Engko isih ana bakmi. Iya, iya. Yo, engko ndak aku dirasani wiyagaku. Engko nek ra metu apa-apa terus wiyagaku kuwi to, nganti jam 2 blas ra ono apa-apane yo. Padha ngono. Nang kene ora, ning kono nang parkiran wis. Adeloken nek ra percaya kok ora ngerti watake aku. Arep bali kae mlumpuk sithik. Ngelih ra kowe, ngelih ora metu apa-apa kok juragane jan pahit. Iya. Nek ra percaya engko dindik engko. Engko nek ngerti tak indik bubar gayane ra ono. Gayane le do pamit. Ya sing ngono ya, sing men-men ya. Heeh. Wis aku di ngono lho, mangkat lho aku ya iso. Men ketok nek ra ketara ngrasani aku. Aku wis apal kok aku. Iya. Wong akeh sing do lapor aku. Ha iya. Sopo? Wanda. Wah iya. Ayo yuk, ger nak. Bajing loncat Pak Tumiyono. Iya, iya. Sapa ngerti tak jerengke kelir gedhe Pak Tumiyono nimbali meneh? Iya, mesti. Ayo. Agustus ana sing kosong to? Isih. Santai wae. Heeh. Wingi Pak Teguh Ketua Pepadi 3 Pusat Jakarta ya tak gedor sampean dereng nanggap kula. Oh iya Mas ya. Tak anu minggu depan langsung dadi. Ya. Ngono kuwi wae nek ora. Ya. Nggih, Bu, mboten. Nganggo rasa kuwatir santai wae. Iya. Lagi jam yamene kok engko gara-gara 1:30. Iya. Ki bawane basa Sunda. Ah iya. Gunung Semadang katunjang Telaga Sekawayana rembecik Rembecik
tengah gua dunung junjungan cengkok Sunda ira cengkok Jawa beda. Cengkok Sunda kaya wong nangis junjung. Tarim. Ula pundung turis sungkurulan sungkan. Dadi suarane kandel tipis. Ula pundung turis sungku lesung. Berbagi. Ra iso iku. Tarim. Terima Ragawayana ngancik di negara di sing buka monggo gandeng ki kanca-kanca komplit ora iren kemeren ya neng sing kira-kira rumangsa iso wae heeh sing ra patek iso rasah buka ndak malah bubrah ya monggo ya yo monggo
Ya, matur suwun Mbak Ayu. Kembangane meh kuwatir aku mau. Iya. Ya pengendange rada lali. Ya mula ya diapura. Ya iya, mula ngene iki ya penting dimbalan baleni ngene iki ngundak kesupen. Ya. Engko sinden-sinden sing urung diaturake nggon gara-gara no. Ya, ora usah dadak kesusu-susu. Iya, ayo teruske dhisik critane. Ayo tak derekke.